Sawanipun Di Ina Allah Allah Soda Hiu Hiu Ya ah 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 mikir mikirin nek kene kok nek kene iki pita mikir ya ngono kuwi lho anak bojoku iki nang luar negeri mbok pameri ngono ya kedemok to ya malah urusan to kuwi urusan karo sapa polisi nganggur demoke kok ora apa-apa kan partner kerja oh iya iya ngono lho saling menutupi saling mengimbangi kan kaya ngono to mengimbangi aku gebok gawe isin kok liyane dikabari nggo seragam coklat aku kon nggo abang dhewe iki malah kono anak yatim dhewe aku ki ya ora kelingan nek MC-ne awan bengi iki awakmu tak kira ki MC-ne iki Dimas Tejo apa sapa ngono lah kok nggur kaya tikus kaya ngono aku ya ora mentolo aku ki lah ngerti kaya tikus mbok dadi racun sisan kole sio-sio men wis seragame beda dhewe teko sik dhewe padha karo Miko ki lho padha ya padha oh nggih siap Pak nggih Pak nggih sanjang napa Mbah Kakung ngoroke rasa mbok ndumke jopeng dhewe nggih Ulo salam sih Pak Ayu salam ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu juraganku bakso sekalian Ibu mau dirasani lho dirasani apa? Kayak orang tangannya anyak gitu ki. Ngono kok aku selak gatel pengen nyawer kok juraganku iki kok. Kita yo ngono wong iki bodoh kan kurung nyangoni kowe karo aku. Oh, dereng no. Sowan Bendoro. Lah iya. Silaturahmi itu penting Pak Juragan. Memperpanjang umur, mempermudah rezeki. Mempererat persaudaraan Pak Juragan. Nak yo mangkono. Baik. Sugeng Riyadin, wah minal aidin Bapak. Sugeng Riyadi, Pak Juragan, Ibu, menawi wonten lepat, nyuwun eketan papat. Sederek sepuh, Mbah RW. Mbah RW. Alhamdulillah. Mbah, sekecakaken. Siap, niki lajeng dawuh napa Pak Bosku? Lajeng mawon, lajeng kutut mangkung nggih mboten sing sepuh, malah dok ngantuk mengke. Lah nggih mesake malah napa niki tembangipun? Napa? Tembangin napa? Ibu. Bu, ibu. Ibu, tembangin napa? Dawuh Bu. Sing sepuh riyen. Mas Danang wau siang pun kula telas-telaske kok. Sak menika gentose Pak Juragan bakso. Bocah gunung. Digawe wirama jaranan. Oh, siap. Nggih. Ampun. Tanggal 28 kula batalke. Alah mengke kula dikepruk kursi Pak Dana. Urusane karo Mbok menawa lain metu ya. Iki diaturke sik dawuhipun bocah edan. Gunung. Bocah edan. Dalem, Pak. Lah pripun, Pak? Per jam. 2 jam. 2 jam 2 yuta ora mumpuk kowe. Oh, 2 lagu 2 yuta. Ampun ngoten to. Gitu sume moco-moco kisan. Bimbang aku. Batalno ae. Ampun. Kok tak atasani bosmu? Siap. Ning 500 sik. 2 lagu deh. Oh. Nanti tak anu aja, tak bablas aja. Bablas. Padake truk kae bablas. Ya, wes. Mengke kakung ngersake napa ngersakina napa tayub napa? Gubuk asmara siap. Niki sing Mas Dalang nyanyi loro napa 3 napa sekawan? Wes pilon ngono ya. Kene ben jumbuh loro rek kursi tok iki piye penyanyi sakmene kae. Kene Rin, mumpung ki lagumu sing iso Rin, ayo.
bocah gunung. Bocah gunung ra iso Gusti Allah. Buka Google Map. Google Map. to Mas, kok Google Map piye to? Ya kene ngadeg. Dudu Google Map. Apa? Turbo VPN. Engko sing metu kowe. Malah. Mbak Ina kuwi dasare duwe channel lho Mas ning kono. Wis tau nonton? Heh? Wis tau nonton? Mbak Ina gawe channel ning kono. Kuwi tak upload kok. Ngono kuwi. Ha, bocah gunung rene. Kene loro nanjake. Aku tak di depannya juragan kuwe. Aku ning ndi Mas? Kowe kono nggon jayengan. Jak ibu ini kena ayam. Wah, Kok sia-siane ram ki lho. Sisa. kowe ning ngono wae ya, Nduk, rasa nyanyi-nyanyi. Mbak Yu tak golek duit. Kok yo ngerti. Yo. HE mandek metu. HE 100.000. Nah. Hei. Jalukno. Iki piye? Lah wen aku ngomong HE kok. Aku HE. Nah, HE. Ya mboten ana Pak Gong. Wah, matur mbah nuwun nggih Gong. Matur sembah nuwun Mbah Kakung. Hei, kowe kira ngemis piye? Ya. Ki malah lola ki piye? Iki dasare dudu jiwaku kok, Mas. Kuwi jane mudeng dhuwit apa ora jane. Mau dum-duman kurang 5.000 yo nesu kok. Are. Wah, kira mudeng tenan carane. Mau. Lah iki lho. Bubas ki. Bubas. Bu, ibu juragan. Masya Allah, matur sembah nuwun Ibu. Kula salim mriyin, Bu. Nggih. Nika Bapak Ibu. Juragan bakso Dek Juragan Ririn. bakso, nggih. Didongakne Dek Ririn didongakne. Mugi-mugi. Lalo lale. Gak. Ayo Iki lak sinden kidul kono lho, Mas. Lalo lale. Ayo. Lah wong saya melu kok. Dikedit ra ndongake dosa lho kowe. Iki macul sedina lho elok lho iki. Ora kepacul apa? Sikile. Lalo lale. Ora iso kok aku dudu koyo ngono lho, Mas. Moci Lah, kok ya? nemro, lupa tuji. Surasa ndak pikir banter malah. Saya Mas, kok malah edan malah kok. Lah bang dene kidul rak dijak kok Gak yo. ya, wis dibablaske yo. Apa ki masuke, Mas? Iki bar ki kok yo aja bos genti. Tapi Danange ngopo kok. Yo ki leboke sik. apa kok? Yo. Woyo woyo. Cis.
aku bocah gunung ada banget nunggu ora usah kandenganggo bingung yen to pancen tresno aku ae ora Pancen wis dilaku aja nganti gawe-gawe gelo ngati nono dinabeno ing rupeto ala yo mas yo hae Bro Danang, hae lo gile san lo gile ya. Hae Rin. Nah, Mas Danang menika Pak. Nggih, matur sembah nuwun Mas Danang. Oke, Pak. Alhamdulillah, dongaku kabul, Pak. Baksone lancar ya, Pak. Amin, Laris sukses. manis ya, Pak. Nggih, ramung loro tambah akeh baksone. hae. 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 Bu, ya Allah, Bu. Hae, Bu. Cantiknya hae. Aku baru satu. Terima kasih, Bu. Oh lanjut sih, Mas. Nyanyi Siap. sik, kowe ra nyanyi kok mung hae. Ah. Olah nang pe aku yo 10.000 to nang. Ora entuk meri karo rezekine kancane. Oke sithik dicukuri. Syukuri. Iya. Rambut Dicukuri to, Mbak. liyane 200 swidak. Wis ora apa-apa lah. Iki tukoke mie ayam lho. Itu kok ke rokok inae lah. Iso ngobong kowe yo. Yo, tak isik. Apa kowe ora kelingan? Dolan Mas Eko. Ana-ana latar aja lelungan. Gocengan karo aku. Niki wau sing nyuwun Mas Danang Mas Danang. kagem Pak Bos Bu Bos. Nah, Yang kakung ngersake gubuk dalem asmara. dalem.